Masyaallah. Dagelane teka udane teka. Wis muga-muga rezekine Pak Supri ya teka. Amin Allahumma. Amin. Amin. Nembang ya, Cul. Ah, Bu Sri cek melekno aku sayem. Bu Sri. Bu Sri. Ah. Alhamdulillah. Nggih ngoten Bu, cekak-cekalek ke ngerti anane betah melek ri. Sebabe mergo nonton ketoprake sing apik. Udu. Mergo Eman wis kadung nanggap. Ora, Mas. Lah sebabe apa kok ijih melik? Sedeh jajane wedi nak kudanan lho kalau. Mboten. Iki lho Mas, stop kontak Mas. Nek anu wis setrum lho. Wis ya. Wis. Nembang ya. Nembang. Nembang. Tapi ro Mas Agus. Gara-gara bojoku lunga awakku iki tansah nelongso urip tanpa rekoso Wayah wanginan dan rasa aku bocah omong lali ya kudune alon-alon. bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun omahku gedhong mobil mewah masa gedhong ladang sawah 3 enggon 3 tahun bojoku bali tak takoni jare mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge gedhi ayo Dibisiki karo bose nom-noman. piye Engko kei lagu ya Mas, Kodang Kuning guring-guring nggih. kok kebangetan ayo Tok kono iki. Kok kebangetan uripku. Aku kangen aku no mlayu. Gara-gara bojoku lunga. Njaluk bakat dirapi dino. ayo Cul Asik. Cul gilir-gilir Gara-gara bojoku lunga
wayah wenginan dan rasa bojoku lunga menyang telung taun omahku gedhong mobil mewah masa gedhong ladang sawah telung enggon telung taun bojoku bali tak takoni kok ngecuti ora gelem tak cedhaki tak sawang weteng gedhe kok kebangetan uripku tak cedhaki kono mlayu gara-gara bojoku lunga Pagati rabi Cina enak gayen alon-alon sebabe apa ben kelakon oh nek gremet-gremet kudune selamat gliak-gliak kudune kecandak nyatane panjenenganipun Pak Supri heeh dalah Busri nggih leh kagungan kersa Mas. nislamake King Putra heeh mugi-mugi insyaallah dadi putra sing migunani tumrape nusa lan bangsa amin wis kasembadan wis kaleksanan nggih alhamdulillah karek kesele ya Mas bener tamune wis nyenengke ati banyu milih kewet esuk mau ngantek sore wis pokoke niki karek nggo tamba kesele Busri wis wis ora ono kesele Bu Sri iki dina ora ono kesel jare sapa sing Bu Sri Pak Pri lah ora ono kesele blas Mas iki sing ngomong sapa tekono iki ora ono wong ayem liyane Bu Sri karo Pak Pri malah iki lah kok ayem ki lah perkarane kene apa ora ayem tamune ket esuk ngono nagane banyu milih ora ono pedote lungguh lagi yamene iki lho Bu Sri lungguh lagi iki lho Mas lagi mau sore ora kok berlungguh angger ape lungguh salaman mirarakno tamu saiki lagi kok berlungguh karo nyawang gurine cendela iku ayem embol guri cendela kok napa guri cendela ruang tamu nyawang walah Ana apane, Mas? sumbang tangga teparo iku ana berase mak tumpuk-tumpuk akeh atine ayem mergo Busri biyen yo nandur saiki karek munduhe udah bener makane ora mokal nak berase melok tumpuk-tumpuk oh Mas sing ngarep iki berase tumpuk-tumpuk urung Pak Pri Pak Pri melok ayem sisan sebab apa Pak Supri kok derek ayam ora ayem piye Mas nyawang kamar sing sebelah kono ku sumbang rokok gula tumpuk-tumpuk lah kok ora ayem biyen senengane buah kancane seniman yo akeh mergo Pak Supri yo tukang son bener sing sedih mok sitok tok lah nyapa sedeh pendarate sing nggo ngguri lah kok pendarate sedeh walah pendarat iku jenenge ape pipis gentenan iku ning kamar mandi bingung uyel-uyelan ora kok uyel-uyelan lah bingung perkara apa nyawang gombale mak tumpuk-tumpuk dadi ra iso pipis iku Busri urung kok berubah lah wong Busri nampa tamu lho Mas aku ngerti ku Busri ki mau mlebu kene wae lho Mas piye bayari ketoprak heeh aku terus kepetok Busri ning gene pinggir truk ini apa marani mbakmu marani Mak Yati bener apa bayari ketoprak iki iya. takoni walah mlakune ya gaya wah Busri dhuwit ora kurang kok Mas karo nggawa dhuwit ki apa bayari ketoprak iki Busri nggawa dhuwit ki paling ora 20 juta walah Busri jagane bayari ketoprak Samudra Budaya jelas lho Busri dite tak takoni ngono iya. muncul Busri ajeng teng pundi nggawa dhuwit 20 juta mlakune ngene heeh ape bayari ketoprak ketak-kete lho Mas gagah no tetepan aku nggo dhuwit tok Busri yo Mas Busri kok dhuwit ape bari Bu toprak monggo jenengan bayari riyen enggak lho ri ngono kuwi jebule kepetokan Bu Yati iya lho Bu Yati iya. podcast nggih Nggih, sah. ketopake pun kula lunasi seneng terus bareng metu nih ngono Busri mlakune beda lho gagah kok di mana ri wis ora ngono wis ngaleh wis ngalah mlakune nggak piye malkune mlakune langsung lah gak mlakune nek ngaleh ngono gene mangurang ngono Mas Mas tak takoni mbok takon piye Busri kok diluk terus ana apa terus nyauri sorry piye dhuwitku 20 juta wong 20 juta omonganmu kok iso piye tindung bareng-bareng rezeki rezeki terus menehi rezeki awak dhewe iki
maribasane wis nglacarke perekonomiane kanca-kanca. Bener. Ngono lho, Mas. Iki suwengi iki aja meneh lak gek kelangan sakmono. Insyaallah rampunge nanggep ketoprak samudra budaya apa sing ditokke iku bakal diudanani diganti luweh dene lipat-lipat. Amin. Oh, napa mleh duwe bojo tukang son iki penak koyo Bu Sri. Bojone Bu Sri? Mas Supri lak tukang son to. Iya. Penak duwe bojo tukang son iki mergawe ning campur sari kenek, Iya. ning ketoprak kenek, ning tayuban kenek, ning gone resepsinan ya iso. Nek aku ngono cara duwe anak ana dirabi tukang son mata pengen. Lho. Piye to? Tukang son kok Dirabi tukang son iki penak ya, Cok. tak pengen masau. Rezekine akeh. Percaya wayang ini iki tanggapan akeh. Ya iya penak. Bayangno iku aja nak pas main. Lah terus, Aja nak pas tanggapan duwe gawe akeh, bayangno aja ngono. lah bayangane kudu kepiye? Bayangno iku nak pas wayahe turu nglindur. Lah kok iso? Lah ki tukang son gaweane apa? Gaweane nguntiri Iya. kae ireng-ireng petil son. Nah, iku bayang. Ya kok iso? Lah ki nak ngantek nglindur, Terus? sak obahe terus penile duntir, bojone kering. Adane iki. Wah, aku rek. Wis Tapi menawa nak pabrik gak kok, Mas. Oh, nek ono ya anu dirabi tukang syuting iki lho, kok dirabi 2R iki lho. Piye? Dirabi tukang syuting po enak. Wong urip dirabi tukang syuting, wong sing gak waninan karo wong wedok iku ya tukang syuting tak kandhane. Lho percaya karepmu ora percaya ya karepmu. Dirabi kaya tukang syuting 2R. Lah tukang syuting sing ngene iki pacane gede dhuwur gagah-gagah. Asline karo wong wedok iki ora waninan. Lah pekarane apa? Kowe ora ro kowe dirabi tukang syuting anane gak waninan. Tukang syuting hobine apa, Mas? Ngincengi. Lah iya lha ki umpama nganten anyar mau diincang-incang tok apa ora dadi. Ora dadi, makane ora waninan. Tak pengen rabi tukang syuting tak andane. Tukang kedang. Kaya balani ya. Bot, keplaki bojon protol ndase kowe, Mak. Rabi tukang kendal keplaki ndase protol. Ya rabi anu. Ya sing penak rabi dagelan. Lah, rabi dagelan lho penak. Ya, ini cocok ya. Rabi dagelan lho penak. Penak iki. Lah kok ora penak to, Mas? Susah dijak guyu. Pamo ora duwe beras. Ora duwe beras tetep guyu dijak guyon, Mas. Nek ora duwe gula, Ya tetep dijak guyon, tetep atine lileh. ora duwe duit. Ora duwe duit ya tetep guyu. Kaya bojomu lho. Oh bojoku lho guyah guyu terus. Saiki piye bojomu? Saiki moro pasar barang kok. Bakulan cul. Ora. Lho, kok moro pasar? Lah edan. Lah guyah guyu e. Bojo edan kok. Bu, Ya ora gawe nang pasar. Gawe apa wae ku sing penting halal. Ngono lho. Sing penting ora gawe atine lara wong, sing penting halal, sing penting barokah. Heeh. Wong rezeki kang barokah insyaallah dilimpah-limpah. Lah carane piye ben mergawe ben barokah? Carane ya siji. Piye? Nomor siji, tresno karo wong wedok, Ya. tresno karo bojone mergo doa istri adalah doa Tuhan. Wah. Dongane wong wedok iki Mandi dongane padha karo dongane Gusti Allah. Oh iya. Yo, dongane bojo iku dongane Gusti Allah. Bojoku donga ora tau mandi iki. Lho, lah pekarane. Walah bendina didongakno ngene. Ya Allah, oh iya lagi eling aku. Dongane bojoku Piye? iku malah ijek mandi dongane bab makku tak kandhani. Malah mandi dongane. Mandi dongane makku. Kok iso? Aku ape budal megawe dhisik sadurunge ngetoprak. Kowe ning ndi? Aku jenenge wong golek urip merantau marane Jakarta. Kowe biyen Wah. saiki di bojo. Aku terus pamitan karo makku. Piye? Karo Sri ya? Piye? Oh Sri Nyai. Sama to? Sri. Iya, Sri. Nyai nemono. Oh, karo Pak Sri ya to? Iya Lah pamitan piye? Mak aku tak mergawe mergawe ning omah ana apa-apa aku dongakno ning Jakarta Slamet ya mak ora ana apa-apa. Makku dongane sekolah mandiri. Iya le tak dongakno mara Jakarta kowe ora ana apa-apa. Syukur. Delalah aku teko Jakarta lho ngantek 3 wulan nganggur tak kandhani aku. Lho pekarane. Lah didongakno tak dongakno ngantek teko Jakarta kowe ora ana apa-apa. Ya blas ora ana apa-apa ora mergawe aku. Mulih neh aku. Maksude ning kono iki awakmu selamat. Oh aku jenengku muncul boleh selamat lan bansai diapan. Jol, ora kok jenengmu tak les selamat ki ora. Apa? Maksude ning awakmu ning kono iki mulya. Lho aku iki mbok laleh. Wong aku lagi budal digawani selamat aku emoh. Makane didongakno ora ana apa-apa, pokoke aku digawani selamat emoh ora kelar.
Maksudnya selamat iki padha karo mulya. Mulya iki padha karo Nugroho. Walah, Nugroho ora aku ning kono. Apa sapa? Wah, Nugroho marane dhewe-dhewe marang Surabaya. Ning kuwi bangunan Nugroho. Omong ya Allah, Mak. Maksudnya kowe iku ning kono ki ora ana alangan ngono lho. Ono Mas ning ngono kalen pirang-pirang ora ana alangan. Mosok sampe kenceng kabeh ya mesti ono sing malang. Ora, kowe iku angel men to. Angel ora Contoh sabaran. iki panjenenganipun Mas Supri iki lho. Iki ya. Lho, Mas Supri iki nyuwun sewu ya. Piyayine lak anu pekerja keras, golek dhuwit iki kanggo keluarga, direwangi adus keringet iki ya Mas Supri. Lah kok ora kecingen bojone. Lah mergawe kok adus keringet bojone ora kecingen. Ya ora maksude adus keringet iki wong Jawa ana sing ngarani padha karo Mas Supri iki ngene lho, mergawe sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Lah kok ora melok keprukan dik mang, melok toprak untuk bayaran terus jumpalikan salto, mergawe pe salto apa ya iso iki? Ora umum lho. Arang lho mergawe sirah nek dienggo sikil mlakune piye? Wong ora ana drijine lho. Lho maksude ki ora kok sikil dienggo sirah, sikil dienggo sikil. Jare ngono. Ngrasakno bojone, ngono lho. Mas Supri ki ngrasakno bojone. Lah iya dirasakne ya ben bojone rasane cek rasa rempel rasa apa karek penak ta ora bidikne dhewe kok ora apa-apa. Aku gak gelem mau ngrasakno. Jol, maksude iku wong wedok nek nomah wis esuk wae wis umbah-umbah ya, Jol. Iya. Kok ngetero sekolah. Bengi isih-isih. Iya. Lho kok jam 7 bengi jek digugah. Ngono ya. Omonganmu. Lah digugah cewek kewajiban. Terus Pak Supri duwe penggalih. Piye? Duwe niat sing tetek sing tangguh. Aku gawe nyenengno anakku lan bojoku. Iya. Le sampean sampean nek wis gedhe nek wis sunat, nek awak lemu. Anake lak lemu to. Anake lemu ri. Nah, sampean nek awak lemu sehat, sampean tak tanggapno ketoprak. Iya. Ku udangane Mas Supri. Walah ngono ku apa nanggap ketoprak disurpe. Ora tau ngenyang Mas Supri iki. Mas Supri nanggap ketoprak Samudra Bedha iku ora ngenyang belas. Mas Supri ora ngenyang kowe ora roh kowe. Apa? Lah Mbak Sri sing ngenyang nritik ora roh lho kowe iso malah jare. Mbak Sri iki ngenyangi tegese ya ben irit ngono lho Mas. Menawa Samudra Budaya iki iso murah meriah ben iso ditanggapi ae. Lho nek Samudra Budaya karo dulur-dulur kene iki tetep wis padha seduluran kabeh. Ora ana nyanyakan wong oleh ngergani ya wis ora umume wong soalé. Kok iso ora umume wong? Alah anggap ketoprak ning kono-kono do ketoprak do 20, do 21, do 23 to. Ning kene ketoprak Samudra ning gone Pak Pri iki kena mbok takoki lho. Piro? Apa iku? Mok klopo sak kantet tok iku wis entuk ketoprak tak kandhani. Jol. Kowe aja wara-wara. Lah takokno Pak Pri. Nek ketoprak ditanggap wong kene klopo sak. Percaya wis seduluran karo piyai kene kok Mas. Nanggap ketoprak iki Mok untuk klopo sak kantet tok lho. lho lah kok iso? Wandane kok ora percaya. Kowe ora percaya? Gak percaya. Klopo sak kantet kuwi ditempelno ning gone ngisor sapi. Adol sapi. Adol sapi. Lho wis ketoprak ya sak sapi nang rumah. Pak Supri ora. Lek Pak Supri iki wong iki mergawene gak teranan. Nyelengi ditabung ana rezeki sithik ya disyukuri, ana rezeki akeh ya disyukuri. Oh, Bu Sri ku piyayine sregep nabung kok Mas. Percaya. Ana sing lanang ngayani sithik ya alhamdulillah. Ana sing lanang ngayani akeh ya kabeh dienggo jajan, dienggo mangan enak, sing kabeh dijalengi. Mulane duwe turunan sing pinter, bocah lemu, pinter, nyenengno keluarga iku Mas sunatno iku. Mas Albi. Mas Albi to sapa? Albi. Mas Albi ngono. Udangane wong tuwa iki duwe anak muga-muga iso ngungkuli bapa. Putra kudu iso ngungkuli bapa. Tegese. Iya no pomo bapake tukang son, sampeyan anake dadi bos son. Kaya ngono ku upama bapake guru. Guru anake ya kudu sak dhuwure. Kudu dosen. Lah upama cara bapake dadi polisi. Polisi ya kudu sak dhuwure. Wah, ngono letnan kolonel. Berarti sak dhuwure wong tuane. Iya no kudu sak dhuwure. Taruna ngungkuli bapak wis mesti kuwi. Iku anak kirane iso dienggo tuntutan sing apik. Iku nak tuntutane dadi wong tuwa sing elek, iku lak ya dienggo tuntutan anak lak ya ora penak no Mas. Lah kok elek? Lah iku nak kaya Pak Pri tukang son. Tukang son anake kudu bosot. Lah iya kaya Bu Sri piyayine wonge grabyak karo tangga teparo
do nyedulurno kabeh rumah tanggane ya apik iku anake sok ben iso nurut lah iki upama wong tuane ora apik upama wong tuane lanang wong tuane lanang iku ndak upama maling lho upama taruna ngumpuli bangsa kudu sak ndure wong tuwa wong tuane maling gaweane nyolong TV entuk sitok suwengi lah anake apa ngene le kowe dadi anake bapak iku suwengi nyolong TV mau entuk sitok kowe dadi nak nyolong TV kudu entuk kopi tu ya le ya apa kudu sakake ngono lah ya ora to Mas kleru ya ya lah iku kleru iki lagi bapake nek wonge rondo lah upama wonge rondo upama wonge rondo nang gaweane wonge pekerja malam ngono ku lho ri penyanyi gak sinden ora nakal ngono ku lho ri nakal tukang gelut ora kok tukang gelut nakal lho tukang tawuran begenjek cak sok goblok ya ya aku ra ero kok maksude iku gaweane ngapuntene begenjek sing itu karo mboke begenjek iki mboke begenjek mboke nduk iki buke lagi sedina iki nglebokno wong mok sitak ya nduk sampean kowe kudu iso sak ndure pira paling ora yo kok 12 nak nglebokno suwengi ora ombo ya apik lho lah apik nyaimu mangkane taruna unggul bangsa iku ndelok-ndelok nak wong tuane apik ngono nak wong tuane elek ora perlu ditiru ngono ya Col berarti berarti kowe pomo wong urip ning alam donya lakone kudu ngerti ya ngerti lho Mas nomor 1 kudune lahir lakon layon kaya akeh men lho iya no lahir lakon layon bocah cilik ku lahir sik kok nglakoni urip ning alam donya kudu tumindak sing apik nek kepengin mlebu swarga nek kepengin mlebu neraka ya nglakoni elek ning insyaallah piyai jauh kabeh iki mlebu swarga kabeh mergo tumindake do apik nek wis bar nglakoni lakon insyaallah sok bakal temu layon kabeh menungso bakal temu layon utawa tumekane pati kullu nafsin dha'iqatul maut wong sing kadunungan napas mesti bakal tumekane pati lek kados Mas sinten Mas Pri niku wis nglakoni lakon iya lah nek kowe akar-akar iki ya lakon nek lek bocah cilik lahir cenger kok garbane wong tuane iya meteng kae wong wedok meteng kae lahir bocah kowe kudu ngertine lah wong lahir kae kowe ngerti ora ya wong lahir ya ngerti nek Mas wong wedok gembol bayi 9 bulan 10 dina. Iya. Iki urut-urutane iki kudu ngerti. Urutane sebabe apa bayi lahir kae? Lahir cenger kae kok nangis. Kudu ngerti. Lahir cenger kok nangis. Sebabe apa? Bayi lahir cenger kok nangis. Yo pekarane ndekne kaget roh hawa jaba lho Mas. Kowe berarti mudeng ya. Bayi lahir cenger nangis mergo kaget roh alam donya. Bar bayi kae lahir nangis, lah sebab apa bayi lahir kae kok lahir cepotot to? Lah kok rambute dawa? Rambute dawa. Mbok takokno bayi lahir rambute dawa. Sebab apa? Urung potong rambut, ning jero ana bakul potong rambut, mane rambute dawa. Ngono mbok takokno barang liriri. Aku ora ero. Ya anane dawa soalé ndekne bar apa kuwi tapa brata ning jero ora mangan rambut makane ngantek gondrong dawa metu benger kaget ngono lho Mas. Lah kok jaremu ora tukang potong. Lah iya nyatane bar bayi lahir kae rambute dawa sebabe apa? Bayi lahir kae tangane gegem. Tangane gegem. Oh, tangane bayi mesti yo gegem ya ya. Sebabe apa kok gegem? Lah nek bayine lahir tangane begar. Wah, nyampluk mboke lho. Mboke kesampluk. Metune ya angel ri. Kesogrok ngene ya angel lho kok iso tangane dingerekno iku ben mesti gampang. Tangane gegem ku mergo menungso urip alam donya iki kabeh kepengin dia ayahe kabeh. Wah, kabeh serakah iku menungso. Ngono lho. Lah sebab apa kae bayi lahir kok diandani? Bayi lahir kok diandani. Anane bayi lahir iku diandani, lah nek upama digendingi dangdut tak dibawani, somben lahire terus joget mayal. Piye carane? Mayal terus diayo teko yo terus gendeng ngene teko lahir. Bayi kok takokno sing ora-ora. Kamu kok iso. Wis pokoke sampean kudu ndonga sing apik. Pak Supri mau wis meling. Piye Mas? Mas iki ketoprake pokoke dulure dhewe bari apa wis manut. Wah, ora apa-apa. Iki janjiane karo Mbak Sri. Ketoprak ban nak Mbak Sri ngantuk. Ngono. Nak Mbak Sri iki Bu Sri ora ngantuk-ngantuk. Lah piye ngantuk wong ndekne pinter nyicil turu ri. Kok iso? Lah kene yo nak lungguh iku mripate direno sitok. Kene sitok sing kiwa. Engko terus nak wayahe metu keliran sitone engko sing kiwa melek sing tengen dibukno neh.
Mak nyicil terus saiki betah melek rene. Oh, ngerti ra sebabe betah melek. Sebabe apa? Beti nek berase colong kok. Omonganmu kok iso. Ya ora. Wis pokoke kene iki wujude seneng-seneng melu melekan, melu tirakat. Iki disekseni piyai jauh kabeh. Yen putrane panjenenganipun Bapak Supri lan Bu Sri wis diislamke, wis disunatke, wis dikitanke, wis ditetake. Ngono. Wis ngerti ngono kuwi. Ya ngerti. Sunat ki syukur, nat iki nadar. Dadi syukure panjenenganipun Bapak Supri sak keluarga wis kasembadan duweni putra ganteng. Nadare wis kasembadan. Iya. Ngono, Col. Makane anake dijenakno Mas Albi. Albi artine Albi arepe Albi. Al iku alhamdulillah wis kaleksanan anggone pikitan bengi iki, Mas. Ya, ku nek Albi. Bi bisa dadi putra ingkang migunani tumrap bangsa lan agama. Amin. Supri. Supri. Su. Apa su? Sumeh. Ya ini gampang guyu. Gampang guyu grabyak mangkane dulur-dulur tangga teparo kabeh rencange dong lumpuk merorene perkara Mas Supri ku wonge sumeh karo sapa wae gak tau dirasa lara ati. Ora beda-bedake. Endi kanca sing adol, endi kanca sing cedhak. Iya, Sumeh karo bojone ya guyu. Bener. Karo tanggane ya guyu. Bener. Karo anake ya guyu. Ora mung karo anake tok. Terus Kadang turut dalan ngono ku ape budan mergawe ya guyu-guyu dhewe wong. beroleh risa. Beroleh risa. Pri. Mas Pri wonge Pri. Apa sik Pri? Prihatin. Sakarepno prihatin. Prihatin no Mas. Upama saiki ana tanggapan kanggo saulan, sesuk prei saulan, dekne wis direncanakne diprihatinke aja ngantek prei saulan iki ana anak karo bojone kekurangan. Wis dipritungno. Oh, sregep nabung. Iya no. Sregep nabung ngono kae ya. Sregep nabung ya iku jenenge wong pritungan. Ngono lho Mas. Ya ora apa-apa pokoke padha prine lah. Iya, ora perhitungan. danguni perhitungan mau lho. Aku malah lali. Bojone Bu Sri sabar wis ngartekno Iya. Mas Albi, Iya. wis ngartekno Pak Supri, saiki sing wedok Bu Sri. Lah jerone Bu Sri iki ana apane? Ya ana remplone, ya ana atine, ya ana ususe. Wakeh no jerone Bu Sri. Artine Pak Bu Sri iki lho. Artine Bu Sri yo SRI ngono, Asri ngono lho. Mate kepanjangane. Sri. Oh. Ora Sri. Sri sing dikarepne Sri apa? SRI. Ngono kok jeneng kok ya mok. Mosok jenenge sampean mok Sri tok lho Mbak Gono. Sri Atun ta opo lho Mbak. Takoni. Noi. Sri Suryati. Kok dadi dowi Mbak. Itu artine Sri Suryati. Sri Suryati. Wah, Sri Suryati. Lho kok papat bener iki? Ya kudu iso. Sri. Apa sih? Sri. Apa Sri? Iso apa ora? Sri iki Sik mikir kok iso. Jablan ora mikir piye, langsung cadak. Ngono. Oh, lha wong ancen jenenge lho iki lho lagi kepethuk ya lagi ngene iki kok iso mbok barani mbok kontrak Dagelan ku nek dagelan pinter mempunyai intelijensi yang tinggi. Kudune siap. Ngono lho. Sri. Ayo, Kapan kowe balik? Omongan ya ora kok Sri ayo. Lah nek Sri apa? Sri iki mono dewane pangan utawa Dewi Sri. Lho, dadi Turase dadi Mbak Sri. Mula Pak Supri iki ra kalah bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Mula pas duwe bojo jenenge Sri Suryati. Ayo, Sur. Soal tak nak golek bojo tak golek sing jenenge Sri Kolimo. Bojomu Siti kok Sri. Lah iya, Bojomu Siti. tak imboi karepe. Yo Sri Sitiati. Bojomu apa Siti wae anake 8. Dadi kurase Dewi Sri. Sri, ayo, nek Suryati. Ana Man Suryati lho. Iya no. Gak Suryani lho. Suryati nggih, Bu. Ti. Suryati. Suryati. Gasur. Sri yo Aku muncul iki aduh, kowe nek parek esuk iki wis tekem kudune. Sing penting ayo jalur ayo wis Lho, jalur ya jalur tapi kowe utekem kudu encer. Sur. Ayo, Dadi pinter ning kasur. Lho wong wedok ora pinter ning kasur ya ora
ora ngarah dadi keluarga harmonis ya Mas. Iya berarti Sur iki pintere Sur kasur. pintere kasur. Tegese seneng resik-resik. Seneng resik-resik. Mengistimewakan suami jenenge. Sur. Sur. Ya. Ya ini kok urung turu. Ora turu ra iku. Lah iya lah Jane ora turu. iya. Sing terakhir ti. Ti. Ya, kowe kudu isa. Ayo ti. Diteni engko esuk turune nganti 2 dina ora ngeratangi. Sing penting agak Mergo ngijoli begini. Ngono lho, Mas. Soale isi disengkuyung bolo-bolo kanca-kanca dulur teparu padha melek-melekan dadi ape turu sungkan. Lo blocet iki. Ayo sing blocet. Apa to tegese blocet? Blocet. Ya. Blo iku Ayo. gomblo. Wis saya ora kowe. Lah wong kowe nang blocet apa ya takokno barang iki Omongan opo? Oh, delok Pak Supri omahe diresiki dhewe. Ya ance wong sregep kok petel kok Mas. Ade hobine seneng genjong ison. Iya makane aja meneh kok lagi son. Oh bojone wae dikendhong imben dina kok mbuh iman mlaku banget sayange karo bojo. Ya karo banget sayange ya Mas. Wis donga sing apik, dadi dongakno Adi Mulana. Nganggo lagu. Ya nembang Mang wis ana pamundutan. Podang kuning. Diaturi. Nggih. Kedange Mas Supit jek. Lho, Mas Supit kok mboten mantuk? Oh Mas Supit ndekne ketara angger urung mulih berarti urung cair. Oh iki 4 dina kudune. Nah, podang kuning ya. Mas lilir Bapak Pradonga. Mas Yoga. Wis mugi-mugi dongane paling apik ya Mas, mugi-mugi paringi seger waras kabeh. Amin. Ben iso kepethuk meneh karo dulur-dulur jauh kene. Lho, amin. Ora iso Mas. Tak kene. Suberan karo koprak iki ya. Oh, sebenarnya Gatian. Sakake liyane ngono Mas. Tahun ngarep. Muga-muga ya Mas. Wis gatian. Kacane akeh. Ya. Mungkin wis ngerti ya koprak nak kono rak bedung. Iya. Iki pamundutane Podang Kuning nggih kagem bosku sing request wau matur sembah nuwun nggih Mas. Oh, tesih to Mas. Oh, Panji jalan. Ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang nggonku goleki ora nyono esuk awan nganti
esuk awan ning omah wis ora rasane keluyuran golek sing tak sayang ubeng-ubeng iteranggon goleki ora nyono esuk awan nganti wengi kekancangan taringe saka kadoan sarwa bocah dene nyaleh petro elakae tak jaluk ojo ece podang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang katon manise tiba bunga yen katon katiku ora bakal atiku tapi walian yen sipun dan andutut ati kepranan ora mandong hatiku tanah saya dodo tasranani sedikap puluh bendo kasih karo ngenteni momongane awak dhewe ri ngenteni momongane awak dhewe iki lho wis sepotos ning kene iso Aku teh. oh umume biasane senekane dagelan iku bambangan ganteng kok ri Aku ambangan. heh Aku ambangan. bambangan lho iki mang eloke toprak kowe mang Alah. walah tak kira eloke tak-takan barongan lor mang ri ora rek apa para esuk mambu apa ri soto oke jajal ngomong njok jajal lho ambune wis mambu anu hawa surga oh surga iki surga iki anu aroma surga surga kok soto surga aroma surga jajal aku aroma apa to iku aromane gondo nak kapur barus rada resik seger jajal walah aroma apa to kok blotong guri kok ri aroma kok blotong guri kok ngendi kok lagi teko kok ngendi sampean Aku ulanan nih. dolanan kondi Bola mola pala aku. oh anu turut-turut ya dolan turut di Ulo atan. iki aja sembrono turut di Ulo atan bolu. Yamene kok golek ngunukane mopo turut di Ulo tamel. Ulo amel. turut oh bulu ta lah bar Ayo oleh anu. golek ndi Anu. ning ndi bengi-bengi kok golek manuk Ayo oleh anu empek. manuk liyane gak rono no Ayo. Aku ya apa? kok joli HP ku anu jebri kok golek manuk liyane ngono ya ben podang kuning Anu empek. manuk pri tembungem aja manuk apa sing jelas manuk prit wah manuk emprit nah ayo golek saiki kita golek ayo turuti ri tenang saiki rasa kesan ya ya ayo hati